Salajengipun monggo kula suwun minggah menika Bapak Kepala Desa, dipun jenengi Bapak Bai, lajeng Bapak Mustaqim. Monggo piantun 3 tambah Pak Sanip setunggal. Jangkep sekawan. Monggo. Tak katutne wong sepuh dhisik Pak Sanip. Perkara nome engko lak enom Mas wis-wis. Monggo piantun sekawan Bapak Rubai, Bapak Kepala Desa Bapak Mujiono, Bapak Mustaqim, saha Bapak Sanip. Piantun sekawan riyen. Apa-apa monggo Pak Takim. Balik kerang Tanjung Perak mak kepikiran bulan gak mas setak nerenta tak kok dikasih tak ongguan sita ongguan ayo aduh rek lagi tiga pangeran awas bro aduh mak kaget Kak. Ngejit kan? Mencolok. Jok ngejit keduk. Jangan biasa aja. Santuy. Ayo. Lara matya lingkar lara jindeun dun aturin regenten goyang Kak mau tak kelar bulan durasana niser seketidung maingak bayi say asik aduh gendingan gending wadura mana kedua tiga nafas numpak beca ada kodungan tiga nafas sepintaan sepur ngejada burungnya aduh enak antar benangnya alaknya rohan jelanjengan daunan
nyuwunku dina-pena saking sambing sing Gusti mungkin Lestari Widodo sayo rukun rame-rame gotong royong kang dadi semboyane kanca tani saka kurno tumrap negarane Yo gendinge ijo-ijo kasambon Kabupaten Malang Lor Kulon Bapade Kuda ing papan kawiatan luhur Srana pendidikan lan maneka warna Kuda industri lan pariwisata wis kondang kalongkon Kuda Malang. ya suwun Pak Sanip